Ya tadi eling-eling ya. Jadi Kanjeng Nabi nate rawuh teng masjid, posisi beliau masih berdiri. Ada sekelompok sahabat yang berdoa, ada sekelompok yang diskusi halal. Itu ada di Muqaddimah Ihya ada, di Muqaddimah Kitab Majmu' ada, di beberapa kitab hadis ada. Terus Nabi berdiri sempat ngendikan mereka itu berdoa kalau Allah berkehendak ya mengabulkan, kalau Allah tidak ya tidak mengabulkan. Tapi kalau ini diskusi ilmu dan itu pasti benar karena yang untung Islam coba. Ketika seseorang ngomong zina itu haram, zina itu merusak turunan, zina itu merusak tatanan sosial. Narkoba juga merusak tatanan sosial. Ada sekian generasi yang diantikan sama zina dan narkoba. Sementara dongo ngomong kepentingannya dewe terus. Ya ora kelas wong dongo mbek wong mulang iku cara derajat ya ora kelas. Ngandel aku tuh bocah kandhanane kok angel. Wong mulang tuh orang yang berhasil mentaqbihkan apa yang ditaqbihkan Allah, menjelek-jelekkan sesuatu yang dijelek-jelekkan. Misalnya Allah nyifati zina bi, إنه كان فاحشة. Itu buruk sekali. وساء سبيلا dan merusak dalan keman. Merusak tatanan ya. Terus si wong alim mau mulang, zina bahaya aja. Wong lali anak keluarga katut babon, wong nasabe gak jelas gara-gara katut babon. Narkoba yang ngono bahaya, wong dadi mabuk, kecelakaan, pembunuhan rata-rata sebabnya narkoba. Ini dia kampanye sesuatu yang dikampanyekan Allah. Sementara kayak mojok gayamu khusyuk. Gusti, kula melarat bosen, Gusti. Jare malaikat wis roh. Gimana paringi sugih, Gusti. Coba itu egois ndak? Coba jawab saja. Itu egois ndak? Egois. Nah, kalau ini dia ini dongane ngene, Gusti, saya ingin ini Islam itu kuat. Donga ngono ora nganti suwe, syaratnya kuat ngaji dulu. Paham apa syaratnya kuat? Ngaji, akhirnya gabung sing ngaji. Paham ya? Mulane kula suwun, ndonga iku ya sak kadare. Sak kadare iku maknane porsinya di bawah tolabul ilmi. Aja kok terus ra ndonga, kowe sombong. Sekere ra ngalim, ora tau wiridan, tambah sombong meneh. Apa meneh tambah wis ra tau wiridan ngaramno wiridan, malah lucu meneh. Wis ra tau wiridan ngaramno. Cuma ana untunge. Kenapa ndak wiridan? Kan menurut saya haram. Jadi rontok enteng ya wis. Tapi ya lucu wae. Wong eling Pangeran ora oleh umat apa-apa. Wong eling Pangeran kok gak oleh, wah aneh meneh malah. Mazhab ora sekedar salah tapi aneh. Wong eling Pangeran kok gak. Nah, aku kan gak nertibno wong eling Pangeran. Carane eling kudu di tertibno. Gak, cara gampang ini, kowe eling Pak Jokowi, atau eling Pak SBY, atau eling Pak Harto. Terus mau eling ngene tok iku lucu gak? Misale, aku eling mbek Pak Jokowi, apa? Wong Solo. Iku Pak Jokowi ra bangga. Tapi nak mbok eling karena gawe tol, karena gawe bendungan, sing dielingi lah kan bangga. Mergo sing dielingi prestasine. Misalnya Mustafa tak elingi, kowe eling Mustafa eling. Wonge pokoke nak ngaji kok ngarep wis tuwa, nak ngaji turunan. Mangkel gak kowe? Mangkel. Kowe eling Rogen eling, wonge gendut nak ngaji mbok paham ora pokoke guyu banter. Kan mangkel. Tapi nak dieling-eling dari sing apik, kowe eling Rogen. Wah, iku من السابقين الأولين. Wah. Kan keren apa? Mustafa من السابقين الأولين. Padha terus kerennya apa? Misalnya Allah mbok eling-eling mau prestasi Allah iku nuruti kowe iku kepengin dibojo ayu, kepengin di omah apik. Allah kok bocah bakas. Cara bocah Jawa ini, cara bahasa gaule, bocah bakas barang-barang sing cemen apa? Makanya Allah itu kalau nyeritakan zatnya itu yang keren-keren. Aku sing gawe langit bumi, gawe srengenge. Misal masa Allah sing gawe bojone Ruhin. Itu kan yo keren, tapi kan terus gak gaul lah maksudnya itu. Paham tak maksudnya? Jadi eling Pangeran aku kudu ditertibno, maksudnya dengan sifat sing keren. Lah ya bayangane ngono, wong eling manusa wae, wong seneng sing nganggo sifat keren. Nah, iku mulai disebut ولله الأسماء الحسنى. Nah, eling Pangeran nganggo sifat-sifat sing agung. وله المثل الأعلى في السماوات. Allah itu punya sifat-sifat sing al-a'la, sing sangat luhur. Terus Allah mbok sifati mau. Kenapa ke sugih? Wah, aku tahu. Iya, aku ndonga terus ben sugih. Mulane dituruti Pangeran di dunia akeh. Dunia aku barang sepele. Tapi nek aku ngomong ngene, Indonesia itu negaranya tertib. Barokahnya masyarakat menjauhi perzinaan, menjauhi narkoba. Dan itu karena didikan agama. Kan keren, Allah mbok sebut dalam konteks besar. Lah, orang alim tuh orang sing mentaqbih apa yang ditaqbihkan Allah. Iku Allah ketika sifati zina piye? إنه كان فاحشة, sangat buruk. وساء napa? سبيلا. Pembunuhan juga gitu. Siapa yang membunuh orang mukmin yang tanpa hak, maka diancam neraka gini-gini. Ya jelas ya, kula suwun ya, pokoknya wong kudu seneng ilmu. Sak dhuwure seneng wiridan. Ya tetap wiridan kowe, wis ngaji ora, wiridan ora, terus dadi apa? Jadi thoriqoh lah ya sak ngisore ngaji. Tetep maksudnya ya thoriqoh iku nganggo napa? Ngaji. Ora kok terus kula kepengin jenengan seneng kula, mboten penting. Sampeyan seneng kula ora penting. Kula kepengin senengi Pangeran, sampeyan senengi. Senengi malah ribet. Seneng senengi amen sowan malah ngel-ngel wong. Sowan kiai pas ngaji tak kandhani, sowan kiai nak ben barokah iku pas siji ya kiainya sudah milik publik, suasananya ngaji. Lah, nek sowan paling terus suasanane, "Keng jam pinten rawuhe? Sehat napa mboten? Gak sehat gak kelar rene," aneh-aneh ngono. Mesti takokane iku barang-barang ra penting, bener apa? Nak kurang pegawai malah takok, "Teng mriku musim pundi? Musim nopo nih? Musim tembakau." Malah kadang takok, "Niki nembe musim nopo?" "Musim hujan." Ini kiai ini apa dudusan apa cerita? Mesti ra penting, pokoke tema-tema ra penting. Aneh-aneh. Lah, kiai ujak bakas ngono iku. Serepet. Mau enak seneng kiai ya napa? Ngaji, liyane iku gak penting. Kecuali ya kadang-kadang. Kadang-kadang ya 10 tahun bisa nih kadang-kadang. Oh, suwi temen Gus, ben suwi lah. Maksudnya sering ngaji, liyane iku sak sepate ya apa? Dan sahabat Nabi ya. Kenangannya gue ngaji. Ya sering ketemu Nabi, tapi suasana sebenarnya agak sowan, itu yang salah paham orang. Sering ketemu Nabi, sebenarnya suasananya ada sowan, ketemunya di masjid itu ya Nabi ngaji, Nabi kalau ngaji itu rileks. Ya gojlok-gojlokan, rileks terus. Kadang ya tidak bodoni barang mbek sahabat-sahabat. Lho, kalau tak cerita tadi, Nabi tidak bodoni sahabat kan nate. Tapi Nabi kan gak mungkin nglalosno bodoni. Tapi Nabi nek ana sahabat sing bodoni ya piye, ora Nabi kan ya rada salah, pantes wong ora Nabi. Jadi Nabi nanti cerita Dajjal. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir zaman. Kelaparan kabeh. Kabeh wong butuh mangan, kelaparan, kehausan dari Nabi. Wis bahayane akhir zaman. Ya ono sahabat sing astagfirullah, gawat itu. Pas iku Dajjal teko. Ini jare Kanjeng Nabi itu, dawuhe Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Wis betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nah, kowe gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, dan dikatakan swarga adalah, jadi Dajjal itu gawa neraka mbek swarga. Sebab piye carane karo sak takok. Kok ngono takok. Lah, kowe Dajjal tapi kok takok. Kecuali kayak putune takok. Lah, carane gawa piye? Lho, kowe putune tapi kok tertarik bakas apa? Dajjal. Ketoke kok kangen men takok. Wes akhirnya sahabat do nangis kan. Nabi ku ya rileks, tenang ae. Nak Dajjal teko, iki dawuhe Nabi, kula apal hadisnya. Nak Dajjal teko kok aku jek urip, aku jek sugeng. فأنا حجيجه. Aku sing lawan Dajjal. Kowe tenang ae, iku jenenge pemimpin sejati. Tenang ae. Nak Dajjal teko, aku jek sugeng, aku sing lawan. Kowe kan gak level wis. Nah, aku wis gak ono, فالله خليفتي عنكم. Allah engko sing ngurusi Dajjal. Ono sahabat mbok guri, ya rada betu ya sahabat. "Ya Rasulullah. Mbok ngeten mawon." Maksudnya mbok ngeten mawon dinego. Kalau tak mangan rotine Dajjal, gue tak ombe, tapi aku tetep iman. Bar iku tak bodoni. Wong Dajjal mawon, maksudnya wong Dajjal mawon. Bodoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat terus dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi sudi Nabi. Mesti iku nak dalam keadaan zamane si sahabat ini wis mikir الضرورات تبيح المحظورات. Dadi mantek kaya apa kaidah usul fikih mantek. Ngeten, niku kelaparan banget, tapi kelaparan banget ngeten mawon. Kula nak dirayu Dajjal sing mangan kudu ngafir, kan kudu syaratnya mangan kan paketnya kudu kafir, ngafiri Allah, iman mbek. Kula tak muni iya, tapi kula bodoni wong Dajjal mawon. Guyu akhirnya Nabi. Itu cara Jawa sonono ae kuwi. Jadi jangan kira Nabi itu terus wong sowan itu mboten, maksudnya itu ya sering ketemu tapi tidak sowan karena Nabi memang miliknya umat. Jadi kalau ketemu ya di sufah itu, teras masjid. Kadang Nabi hanya ngendikan Abu Bakar sama Umar, terus sahabat do cerita macam-macam zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah itu, nah, cerita lucu-lucu kan. Kowe yang dhisik sing ngeflare nganti aku ngono. Oh, ora aku, kowe sing marah-marahi. Wah, terus فيخوضون في أمر الجاهلية فيضحكون. Mereka cerita zaman jahiliyah, kemudian mereka tertawa. Tawa. Terus Nabi ويضحك مما يضحكون. Nabi akhirnya ikut tertawa. Ya rileks gitu. Jadi orang kok terus sowan yang dalamnya Nabi, ganggu suasana keluarga, istri, anak itu ndak, ketemunya di sofa itu, di teras itu. Jadi akhirnya Nabi ketika di dalam ya benar-benar terjaga privat di dalam. Makanya لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم. Jangan sowan Nabi kecuali dapat izin, karena kalau sudah di dalam itu milik keluarga. Tapi kalau keluar, beliau milik publik. Mungkin disebut ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم. Mereka sabar menunggu Nabi keluar, terus Nabi keluar di teras masjid, ya sudah, kalau sudah di teras masjid berarti milik publik. Terus mereka tanya-tanya, diskusi, terus Nabi yo guyon, santai. Termasuk ketika cerita Dajjal mau dinyang. Kalau keadaannya seperti itu ya Rasulullah, kenapa kita tidak makan saja dulu? Bar iku Dajjal tak bodoni, tak hapusi. Kan ngapusi Dajjal Nabi. Akhirnya difekihkan, piye hukum ngapusi Dajjal. Jadi ya riang, jadi di sini ya riang, yo rileks. Ya karena tadi ya Pak, ya karena tadi memang kesalehan-kesalehan sahabat itu ya rileks. Tapi saya ulang lagi, itu di sufah, bukan di dalam. Di mana? Di sufah. Di sufah itu teras, teras masjid. Itu Nabi kalau sudah di situ rileks sekali, karena ya sampai macam-macam, sampai pertama di syariat none celono, ngerti ya celono, ya sarawil itu celono, ya gara-gara itu. Nabi ben masjid itu kadang sahabat keturon, terus يفضي فرجه إلى السماء. Nabi itu kocok, cong katokan ya, cong, Nabi Ibrahim. Nak posisi turu aja ngene-ngene sing يفضي فرجه إلى السماء. Ya tentu kowe ora usah bayangno Nabi roh ya ora. Nabi ku ya ora pirsa detail, tapi ngerti arahe. Tentu Nabi tidak pirsa itu. Maksudnya tidak pirsa عورة الرجل gak pirsa, tapi tahu kelakuan ngono iku akan menjadikan يفضي فرجه إلى السماء. Terus Nabi ngetikan misalnya لا يضطجع أحدهم كذا، لا ينام أحدهم كذا. Akhirnya semenjak itu disyariatkan celana besar-besaran. Sampai Nabi ngendikan sarawil itu لباس أبيكم إبراهيم, karena pertama penemu celana itu Nabi siapa? Ibrahim, kalau dalam khazanah Islam. Makanya terus ada wong Arab itu ya jubahan, ya sarungan, bar iku ijek celana. Terus adanya kiai-kiai kuno juga pakai apa? Celana. Maksudnya yang saya buatan sempak ya memang celana. Jadi lebih apa ya? Lebih أستر ya, lebih yang ditutupi lebih banyak. Jadi Nabi itu rileks. Lagi-lagi itu menguntungkan Islam. Bahas aurat menguntungkan Islam, bahas halalnya nikah menguntungkan Islam, bahas ngeritik zina menguntungkan Islam. Sementara orang berdoa orientasinya dirinya, tentu baik ya, tentu baik. Kalau baiknya sih baik, tapi gak kelasnya dibanding sing mengajarkan halal haram ya. Tentu baik, tapi tidak kelasnya. Seorang tidak kelasnya dibanding sing ngendikan apa? Halal haram. Nggak terbuk simpul dhewe. Donga ora penting, cangkemmu sing ngomong ngono sapa, bocah kok. Bocah kok angel temen bener kowe. Angel nerangno wong bidol iku angel. Senengane nyimpul, ngaji ra paham kok. Nah, amit-amit tenan wong saiki. Ya tapi resiko dadi tokoh, wong do nyimpul aku kadang bingung, aku sing duwe narasumber ra paham ngono kok terus do nyimpul paham. Ada bingung. Tapi وكان أمره قدرا مقدورا. Pangeran kersane ngono wis. Serepot-repot. Tapi ben iku sing rame-rame dunya. Lu ngaji ora paham tapi senengane apa? Nah, misalnya terus, jadi doa itu gak penting, yang penting ngaji. Kowe ngaji ora paham. Wis ora usah simpul, wis pokoke mau ngaji mau rungokno. Tapi mau ora paham style meneh. Wis ngono ae, bar iku ya wis, ora usah nyimpul, wis bar wis. Ribet kemarin. Ya oke, milah ya, dadi eling-eling ya. Karena kelebihannya orang menerangkan halal haram tadi, dia ngomong atau mengkampanyakan apa yang menjadi keinginan Islam. Keinginan Islam tentu apa? إنكار المنكر, mengingkari barang yang seharusnya diingkari dan melakukan satu kebaikan. Dan itu hanya bisa dijelaskan dengan ilmu. Misalnya barokahnya nikah. Orang jelas anaknya siapa, sehingga yang berkewajiban nafakoi siapa. Barokahnya nikah, ini istrinya siapa, yang wajib menafakoi siapa jelas. Tapi kalau zina, ini anaknya siapa gak jelas, istrinya siapa. Maka terjadi kekacauan sosial. Nah, akhirnya Islam itu bangga mbek wong alim. Perkara nih, dia yang bisa menjelaskan hikmahnya Islam mengharamkan zina, mensyariatkan nikah. Lah nek wong donga kan gak terus mojok, "Gusti, kula nyuwun bojo ae." Terus kan bojo ayu kowe piye? Kan sing untung kowe tok, umpama disembadani Pangeran sing untung kan untungnya Islam apa? Beda dengan penjelasan pentingnya nikah, haramnya sifah atau haramnya Terus kowe nerangno, oh barokahnya nikah. Zainab milik siapa jelas, Sri milik siapa jelas, anaknya anak siapa jelas, kewajiban nafkahnya kepada siapa? Coba kalau perzinaan, anaknya siapa enggak jelas, wong sing urun akeh. Iki anak sapa ya? Nak delok keriting anak iki, tapi didelok iki anak kan tadi bingung. Kok keriting tapi mripate kok mirip iki, tapi nak irunge kok mirip iki. Apa hasil kombinasi? Wah, bingung. Iku ahli DNA wae bingung kan pusing. Lah kok nek lahir sing tanggung jawab kelahirane iku sapa? Jadi zina iku ruwet. Lha iku sing nerangno ya sing ngaji, sing sitok men egois bakas dirinya yo ora kelas. E. Dong ya. Awas kena mbok simpul to. Oh, cara Gus Bak donga ora penting, buahmu sing ngomong ngono wis sapa? Oh, senengane hoax. Bahkan ke grup yo apa. Serepot-repot. Angel nerangno kowe angel. Muga-muga disepuro Pangeran. Gak disepuro ora apa-apa, kelakuan ngono ora paling. Mun kula terusno ya. Pokoke ngaji nggih, pokoke nomor 1 napa? Ngaji. Piye-piye ngaji ku dadekno ilmu. Ilmu iku pertama sing disebut Allah ketika nurono surat Iqra. Allah nu pas nurono surat Iqra mboten bakas donga, mboten akan nomor dibakas ilmu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Baca itu menjadikan tahu. Dan ketika Allah mengenalkan sifatnya, sifat yang pertama dikenalkan diantaranya apa? Allamal insana malam ya'lam. Jadi Allah itu mensifati dirinya apa? Mengertikan manusia sesuatu yang manusia tidak ngerti. Jadi hubungan Allah dengan manusia pertama apa? Hubungan ilmu. Dari tidak tahu ditahukan. Jadi ora ono niku surat Iqra pertama aja bawah doa ibadi ora ono, iku nomor sekian. Yang pertama dikenal apa? Allamal insana malam ya'lam. Allah adalah zat yang mengertikan manusia apa yang manusia tidak ngerti. Jadi agama ini hubungannya Allah dan hambanya pertama juga urusan ilmu. Ya pertama juga urusan apa? Ilmu. Mana ngaji, gua ya lah ngaji, gua kitab, gua pulpen, gua rekaman. Wah itu sudah sesuai perangkat ilmu. Kudune kowe wis ngalim. Kurang apa nih? Kitab mbok gawa, pulpen mbok gawa rekaman, ngaji mbek wong alim. Kurang apa nih? Enggak ada masalah dalam syekhnya. Berarti masalah ada pada siapa coba? Loh, umumnya kiai itu kan kadang masalah dengan gurunya. Ini kan tidak ada masalah. Sopo sing ora roh Mbah Mun, aku murid Mbah Mun. Sopo sing ora roh Ki Nur Saleh, roh kabeh. Kan tidak ada masalah dengan syekhnya. Ini masalahnya dengan siapa? Nah, aku yang ini masalahnya pada saya Gus, berarti kayak cata waduk tenan sampe tenan. Soalnya sing salah aku. Tapi gak gitu ora gitu. Wis tapi perangkat golek ilmu kowe wis cukup, wis go kitab, go pulpen, go rekaman. Kurang apa nih, kok nganti ra paham kurang apa nih. Kitab yo karangane wong top tenan. Saya ndak pernah ngajar kitab yo ngabal-abal. Kitab sapa sing ora Ibnu Hajar Al Asqalani iku gurune Syekh Zakaria Al Ansori. Dadi murite dekne dadi Syekhul Islam. Dadi Syekhul Islam ning dunia fikih jenis Syekh Zakaria. Iku gurune iku jenenge Ibnu Hajar Al Asqalani sing nyarai Bukhari, sing ngarang kitab sing tak waca iki. Kurang keren ya. Ngaji kitab sapa? Ibnu Hajar Al Asqalani. Wong di wong pleret, wong diraro. Pleret beduan ya ora roh. Al Asqalani ku ngono. Asqalani daerah Al Ardil Muqaddasah, daerah Palestina. Tapi uripe teng Mesir. Nggih nate teng Mekah teng Madinah. Wis kurang apane, Cek? Jalalain di karang Imam Suyuti, masuk mujaddid di akhir abad 9 Imam Jalaluddin. Kitab Jalalain itu digo disertasi doktor neng endi-endi. Di sing iso Jalalain niku mesti gelare doktor tafsir. Kuwe mbetino nggawa ngalor ngidul. Golek gon kok nguarep. Ora ngapa nih jajal. Ya mau wis go Jalalain, cek go pulpen, rekaman. Mestine pinter kowe mbok ulama dhisik. Ulama dhisik kan gak gawa rekaman. Berarti kalah sak kelas apa? Ulama dhisik nak ngaji gak gawa apa? Kudune pinter kowe. Kok iso pinter ulama dhisik sebab apa? Mergo wong dhisik gak tau gawe grup. Oh, nah. Oh, ngaji ra paham. Ngaji kok amen nggih. Masyaallah ya Allah, samit amin. Men kenalan wis. Serapa apa zaman akhir wis. Alasannya silaturahim. Mempererat tali apa? Repot repot. Ya, sing jelas iku kula kulinakno ya aja disimpulno. Mergo kesimpulan itu subjektif. Jadi misalnya gini ya, beda ya. Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak mas saya Sarang, mas saya, ya semuanya semua mas saya, termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda, beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan laisa minna, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lah itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoh nih. Orang terima sekedar pernah, rizkimu kok bodoh nih. Wah, iku laisa minnane entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fi tilkal khoslah di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran, kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan. Misalnya kamu simpulkan, Gus Baha benci Wahabi, ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok. Yang kita cocok ya cocok kayak tadi misalnya. Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa. Dalam hal yang sama. Apa? Dalam hal yang sama. Karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan apa 3 wulan? Oleh door to door gitu. Nganti agar wong dijalukin apa? Coba. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe cek mabadi fikih. Lalu apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik. Tapi bukan berarti kita membenci. Karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah, nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. Saking pundi, Mbak, saking mriki. Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul jar. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur ya sak kadare. Terus bareng Ruhin roh, oh nak ngono jagongan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tahu ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Nah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe.